Ini ada kabar gembira kagem umat Kanjeng Nabi. Nopo kagem kabar gembirae? Kabar gembira yang pertama, umat Kanjeng Nabi niku sing mlebu swarga dhisik. Ya, kono sing muni amin. Harus telat. Tak baleni maneh, umat Kanjeng Nabi niku mlebu swarga dhisik. Sing kedua, umat Kanjeng Nabi niku sing paling akeh mlebu swarga. Kira-kira wong semut niki katut napa mboten? Loh. Lagi wong semut toh. Lah kula nek nimbali napa? Wong napa? Wong napa? Doko semut. Wis gatek doko semut. Kira-kira wong kene niki katut napa mboten? Katut. Katut sapa? Katut Kanjeng Nabi. Makane ngapunten sedaya niki kan kedah belajar sedaya sing disabdakan oleh Rasulullah. Semuanya belajar tambah api dan berprogres. Niku jenenge urip sing barokah. Ternyata Kanjeng Nabi niku nate ngendikan, "Ala unabbiukum bi akbaril kabair." Ada 3 dosa sing wajib kula jenengan hindari. Dosa niki duduk dosa cilik tapi dosa gede. Napa niku? Sing pertama al isyraku billah. Artinya napa? Syirik, menyekutukan Gusti Allah. Maksudnya pripun? Nyembah sing selain Gusti Allah. Jenengan penaan pundi? Kula ngadeg napa lenggah? Nek lenggah mboten eco. Coba, lenggah napa ngadeg? Dijawab sing kompak. Lenggah napa ngadeg? Sing muni lenggah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing muni ngadeg tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Lha mosok kula ngadeg sampe mengke. Kula izin lenggah riyen nggih. Linu. Al isyraku billah niku syirik. Makanya kenapa anak-anak ketika masih kecil yang ditekankan itu imannya dulu. Ojo sampai nyekutokno Gusti Allah. Makanya kula jenengan saged belajar saking Yai Luqman Al-Hakim yang namanya terabadikan di dalam Al-Qur'an. Wa idh qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dzulmun 'adzim. Ojo sampai awakmu nyekutokno Gusti Allah. Jangan sampai menyekutukan Allah. Gek sakniki kan kathah wong-wong niku menyekutukan Gusti Allah. Ngakune Islam tapi nek duwe masalah, tapi nek gak ada masalah, morone ora nanggone Gusti Allah, tapi nang Mbah Okun. Dagangan gak payu, Mbah Okun. Dagangan nyenyek, Mbah Okun. Ono iri karo tanggane, Mbah Okun. Cinta ditolak, Mbah. Ayo nggih napa mboten? Tiang mriki ana sing kaya ngono? Oh mboten wonten nggih? Masya Allah, insya Allah mboten wonten. Soale wong kaya ngono ki biasane ciri-cirine mek siji, gawe kodong pink. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong sing maringi masalah niki Gusti Allah, sing maringi ujian niki Gusti Allah, kok morone nanggone sing selain Gusti Allah, niku jenenge syirik. Gek syirik niku dosa gede, aja dilakoni. Dikengken Kanjeng Nabi napa? Ayo ngedo-ngedo saka syirik. Sebab napa, Bu? Kadang-kadang awak dhewe niku tingkatane keyakinannya itu belum sampai hakul yakin. Gampang oleng. Ana wong dagangane gak payu niku langsung nanggone dukun, moro nanggone Mbah Dukun. Mbah, ya napa niki Mbah? Dagangan kula kok nyenyek-nyenyek mawon iki ya apa Mbah? Mbah. Jare dukune, asline daganganmu iku ngono gak nyenyek. Cuman winginane mari disiram lemah kuburan ambek tanggamu. Loh, lah Mbah kok semerap loh? Mbah iki waskita. Awas tur nyoto.
Omamu ngadep ngulon to. Lho kok semerap, Mbak? Mbah wingi liwat kono. Lho mboten, Mbak, omah kula ngadep ngetan. Lah ya depno ngulon. Wong ancene dukun, mangkane nek gak ada napa-napa persoalan apa saja moroe nanggone Gusti Allah. Ngapunten, nek jenengan gak ada persoalan, kok sing diperbaiki niki takwane, insyaallah bakal diparingi dalan. Soale napa? Nek jenengan sing diperbaiki ora takwane, malah ora diparingi dalan. Wong jare Gusti Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Lah kok kenceng? Lah kula menggok yusra. Kudune jawabe ya. Oh, ngono lho. Lah pripun niki sampun ngantuk napa dereng? Jaluk sampai subuh ora nyaut. Ayo nyaut nggih. Baleni maneh. Ya ja'allahu min amrihi yusra. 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 Muring-muring. Sapa wonge takwa nanggone Gusti Allah bakal diwehi dalan. Gek takwa niku napa sih? Takwa niku ngelampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah. Sing diperintah lakonono, sing dilarang aja dilakoni. Gek napa malih keyakinane kula jenengan iki tingkatane dereng hakul yakin. Jadi tingkatan keyakinan seseorang itu ada 3 tingkatan. Napa mawon niku? Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Napa mawon, Bu? Yakin, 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 sing penting hahaha. Wonten ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Maksudnya napa niku? Kula terangaken dalam bentuk sebuah cerita biar jenengan paham. Ilmul yakin niku ilmune yakin. Awak dhewe niki kadang-kadang ngerti ilmune, tapi orang ngerti cara prakteke. Contoh, ana wong lagek mulih teko kaji. Jenenge Pak Slamet. Ana wong jenenge Wak Kaji Slamet. Niki nembe mantuk haji. Terus mantun ngoten ana wong lanang telek haji, semerap telek haji. Nek tenggene mriki biasane napa? Namine telek napa? Napa? Ngindo? Ngindo? Tindo? Tinju? Tinju haji. Dadi nek tenggene Surabaya ziarah haji niku jenenge tilik haji, nek tenggene wong semut iku tinju haji. Ana wong ziarah haji tenggene Wak Kaji Slamet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Kaji, wis mantun ngoten ziarah haji nyuwun donga. Mantun nyuwun donga dadak Wak Kaji Slamet niki wau cerita. Nanggone kono, nanggone Mekah. Iku ana masjid gedhe jenenge Masjidil Haram. Nanggone tengah-tengah Masjidil Haram iku ana ireng-ireng jenenge Ka'bah. Ning gone tengah-tengah iku ana ireng ngoten niku. Lho nggih ta? Nggih. Nah, jenengan sampun gak ada ilmune. Wong lanang niki wae wis oleh ilmune. Oh, berarti nang gone Mekah iku ana sing jenenge Masjidil Haram. Nang jero Masjidil Haram ana Ka'bah. Takon wong lanange, lah ngoten niku Masjidil Haram ning ngendine? Ning Mekah. Lah Mekah niku teng pundine? Nggih teng Saudi Arabia. Lah Saudi Arabia niku teng pundine? Ya Sukosari belok kanan. Terus mantun ngoten wong lanang niki mau mantuk. Ketika pulang dia naik len, semerap len. Angkot. Nek wong Jombang ngarani napa? Len. Numpak len, nang jero len, wong lanang niki wau ketemu ambek wong cerita-cerita. Mas, aku iki mau mari ziarah haji, mari tinju haji. Aku mari tilek haji.
nanggone wak kaji selamet. Jarene wak kaji selamet nanggone Mekah iku ana Masjidil Haram, tengah-tengah ya ana Ka'bah. Dadak sing dijak omong iki nyaut. Wah! Pak Slamet iku mbujuki iku. Nanggone Mekah ora ana Masjidil Haram, nang Mekah iku gak ana. Jenenge Ka'bah iku ora ana, mbujuki iku. Wak kaji Slamet iku mbujuki. Lho iya ta Mas? Iya gak ana, nang kono iku gak ana, kaya ngono gak ana ireng-irenge. Bingung, wong lanange bingung. Lah iki sing mbujuki iki endi? Pak Slamet, apa wong iki? Kan yo aku gak tahu rono. Nah, itu tingkatannya masih ilmu yakin. Gampang goyah. Soalnya nopo? Orang ngerti, orang paham. Sampai suatu ketika dia nyampe di rumah. Ketika sampai di rumah, dia bertemu ibunya. Ibunya ngomong, "Le, alhamdulillah le, tanahe payu, menesuk ayo budal umroh." Alhamdulillah bu, nggih bu, monggo berangkatlah umroh. Ketika sampai di sana, delok ono Masjidil Haram, kok dadak ning jerone ono sing jenenge Ka'bah. Masuklah dia melihat Masjidil Haram, lalu setelah itu bertemu dengan Ka'bah. Loh, berarti sing bener sapa? Sing bener wak kaji selamat. Oh, bener wak kaji selamat. Nanggone kene iki ono Masjidil Haram, tengah-tengahnya ono Ka'bah. Ha, sekarang keyakinannya bukan hanya sekedar ilmu, tapi nopo ainul yakin. Soalnya nopo wis ngerti langsung. Oh iki lho, wis praktek langsung. Oh ngeten lho, ainul yakin. Wis yakin tapi rodok munggah.